Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah, pripun kabare dina iki? Muga-muga sehat ya. Alhamdulillah ketemu meneh karo Ustaz ya. Hak dhewe arep sinau bahasa Jawa pasinaon 4 bab disiplin piwulang 1. Nah, neng bab iki mengko dhewe bakal sinau negesi tembung sing ana tembang dolanan. Sadurunge mlebu materi negesi tembung ing tembang, ayo maca bareng-bareng. Bab disiplin. Disiplin ateges tumindak netepi sakabehing tatanan. Umpamane sekolah ora telat, ana PR digarap manut perintahe, ana dalan patuh marang tata tertib lalu lintas, sandang penganggo ora mbadal saka pranatan lan sak piturute. Disiplin kuwi tumindak sing apik. Sapa sing bisa tumindak disiplin bakal kasembadan gegayuhane. Umpama kabeh wong ngenekake disiplin, urip iki bisa tentrem lan kepenak. Mula ayo padha sinau disiplin. Nah, saiki dhewe wis mlebu tembang dolanan. Tembang dolanan sing pertama sing arep dinyanyekne bareng-bareng yaiku judule Paman Tani. Ayo bocah-bocah dirungokne lan ayo melu praktek bareng-bareng nyanyine. Paman, paman, tani utun den imut, ojo ake-ake nyebar, srantekno den sabar yen udan tumurun, sebaren den kupuh mesti babar. Becik banget tukulane, becik banget tukulane, becik banget tukulane. Nah, kuwi mau lagu dolanan sing judule Paman Tani. Saiki ayo bareng-bareng goleki tembung sing angel utawa negesi tembung sing ora biasa mbok temoni. Sing pertama, enek kata utawa ukara paman. Sing nomor 2 yaiku utun lan sak piturute. Nah, iki nang Cahya digawe bentuk kotak kaya ngene. Nah, ayo saiki bocah-bocah dijikuk bukune, dijikuk petelote lan garisane, gawe kotak kaya sing digawe Cahya. Saiki tembung sing dilebokne neng kotak iki sing pertama yaiku paman. Sing nomor 2 utun, sing nomor 3 den, sing nomor 4 emut, sing nomor 5 age-age, sing nomor 6 srantekna, 7 tumurun, 8 babar, 9 becik, 10 tukulane. Nah, tembung ing wacan dolanan mau sing sekirane angel, ayo ditulis ning bukune dhewe-dhewe. Iku enek paman sampai tukulane. Yo, saiki padha ditulis ning buku tulise dhewe-dhewe. Nah, nek wis ketemu tembung sing angel, saiki diubah ning basa Indonesia dhisik. Tembung sing nomor 1 yaiku paman. Paman basa Indonesiane yaiku om. Nah, tegese tembung paman kuwi apa? Yaiku paklik. Kuwi tembung dolanan sing angel sing pertama. Sing nomor 2 yaiku enek utun. Bahasa Indonesiane utun yaiku sebenarnya. Tegese tembunge tenan. Tembung nomor 3 den digoleki bahasa Indonesiane. Bahasa Indonesia den yaiku yang. Tegese tembung sing. Jadi den kuwi tembung sing biasa nek dhewe nganggone biasa sehari-hari yaiku kata sing. Nomor 4 emut. Bahasa Indonesiane ingat. Tegese tembung eling.
Nomor 5, age. Bahasa Indonesiane cepat-cepat. Tegese tembung cepet. Nah, iki rada mirip bahasa Indonesia karo tegese tembung. Nomor 6, srantekno. Bahasa Indonesiane ditelateni. Tegese tembung ya ditelateni. Nomor 7, enek tumurun. Bahasa Indonesiane turun. Tegese tembung mudhun. Nomor 8, enek tembung babar. Bahasa Indonesiane merata. Tegese tembung yaiku rata utawa kabeh kebagian. Nomor 9, enek tembung becik. Bahasa Indonesiane baik. Tegese tembung apik. Jadi becik ki apik. Nomor 10, tukulane. Bahasa Indonesiane yaiku tumbuhnya. Tegese tembung yaiku tukule. Nah, kata-kata sing angel ing tembang pamantani mau salinen eneng buku tulismu, digawe kotakan sing rapi, ditulis sing cetha. Selanjutnya enek tembang dolanan yaiku judule Witing Klapa. Eneng kene dhewe gur dikon maca, ora kon nyanyi. Yuk diwaca bareng-bareng. Witing klapa mumpung padha isih muda, mumpung waras lan santosa, den siyaga den sarget nambut karya. Dimen cepak sandang teda. Nah, wacan iki enek ing kaca 54. Saiki dibuka bukune. Neng kene dhewe dikon negesi tembung sing ana ing tembang dolanan. Iki wis ditulis ning bukumu kaca 54. Tinggal melengkapi. Tembung sing nomor 3 sing urung komplit yaiku mumpung. Mumpung bahasa Indonesiane selagi. Tegese tembung pumpung. Tembung nomor 4 waras. Bahasa Indonesiane sehat. Tegese tembung bagas utawa waras. Tembung nomor 5 santosa. Bahasa Indonesiane sentosa. Tegese tembung yaiku sentosa utawa makmur. Nomor 6 den. Bahasa Indonesia yang. Tegese tembung sing. Tembung nomor 7 yaiku siyaga. Bahasa Indonesiane siaga. Tegese tembung ya siyaga padha. Nomor 8 saregep. Bahasa Indonesiane rajin. Tegese tembung sregep. Nomor 9 nambut karya. Bahasa Indonesiane bekerja. Tegese tembung makarya utawa nyambut gawe. Nomor 10 isih. Bahasa Indonesiane masih. Tegese tembung yaiku ijik. Tembung ing wacan dolanan sak piturute yaitu enek lan. Bahasa Indonesiane dan. Tegese tembung karo utawa kambi. Nomor 12 dimen. Bahasa Indonesiane supaya utawa agar. Tegese tembung ben utawa supaya. Nomor 13 cepak. Bahasa Indonesiane tersedia. Tegese tembung cemawis utawa cemepak. Nomor 14 sandang. Bahasa Indonesiane pakaian. Tegese tembung klambi. Teda. Bahasa Indonesiane makanan. Tegese tembung pangan. Nah, itu tadi adalah materi bahasa Jawa hari ini. Semoga yang saya sampaikan kalian paham. Silakan dicatat jawaban yang ada pada slide yang sudah kalian perhatikan tadi. Saya tutup. Jazakumullahu khairan katsir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.